feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talk into my eyes for more. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only, you girl, my baby girl, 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 girl. Lagi baktos terus kehujanan timnya dan berangkat itu jalan Maklum aja.
biar cepat sembuh. Mbak, jangan lama-lama dipegang ya. Dipegangnya jangan lama-lama. Saya takut di belakangmu ada tas soalnya. Ini Mbak ada tas. Nah, saya itu takut kalau ada tas di sekitarnya. Nah, ya, ya kan? Untuk makanan-makanan tolong jangan dekat tas. Meta-meta. Karena ada ini. Tas yang buling gimana ya? Enggak bawa, sengaja enggak tak bawa. Takut. Amini, teman-temannya kesini seneng nggak? Wah, awas, bu, jajannya pun dicucuknya kali, niku. Biasanya dilepetnya tas loh. Oh, iya dek, sedang loh, ini mas, mas Edi ini mau dibantu kepada tas ini. Sendeng nggak? Demben kan aku janjine nek nek sampean wis ndak pipis kan tak tukokne tempat tidur, bantal, selimut. Tapi tak tekone Pak Harno jadi sik ngompol. Ayo. Kemarin jatahe sebulan ya. Satu bulan nek ndak ngompol ditumbasne apa sing disuwun. Rekreasi ora apa-apa pengen njaluk apa ya oleh pokoke sing penting ndak ngompol. Terus obatnya diminum. Bu nenek buku ke anu dados tunggal wonten ndiyo mriki. Ya timbang di dhewekne ning mburi. Ada penculi. Eh, idolamu Rene ke? Ayo akan jarene ambek Mbak Rene, Cik Ayu, Mbak Anis. Mbak Anis pengen saya wonge ning ngene. Tapi aja dibandingkan ambek kuwi yo. Soale tindak seberapa. Oh, Mbak Anis bawa hadiah juga ternyata. Ayo. Siap bukane. Ini adalah idolanya Mbak Amini. Teman ya. Ya coba. Coba. Coba dibuka. Coba dibuka apa ya dia? Boleh. Ini aku angel ini rambut buta. Amin. Biar semoga. Amin. Buka. Wah keren. Apa? Apa jenisnya? Apa itu namanya? Jilbab. Biarane jubah ana jenenge jubah. Mas, biasa mawon mboten usah didelekne. Iki pun kula jubah saestu. Asline semanten iki lho liare. Iki yang sampe. Liare hip hop. Baik, Dek. Ya enggak. Semua sayang. Ya sampe yo sayang. Lah iki marane ngono juga lho kok sayange yang marno pilih. Lah sampe bawa. Masa ndak sayang ambe Amini? Kalau sampean rumah di ujung sana, yang dikunjungi sampean duluan. Iki nek iki. Sampean tadi enggak anu toh, pas kami lewat ngintip. Apa gak? Sing dua dada mong sapa? Hah? Coba tak tekan lek pamane iki mang gak mampir ngono piye sampean? Pamane boleh ndak mampir ngono piye iki, Mang? Ini biasanya nyanyi loh Amini. Gimana kok gak nyanyi? Hah? Biasanya aku larinya kok nyanyi ini apa? Demen yang terakhir apa? Setan apa? Masalah yang Anis malah malu deh. Yang terakhir jadinya Anis apa? Apa lah ngomong? Moblong. Kaos ki oblong, Nduk. Diam ae ki, Mang. Nyapa? Dewe Pak Parli. Oh, nyanyi ora aku? Ya, kita waras. Sok ning nggonku ya. Pengen teng dalem jenengan. Tapi syaratnya akeh ya.
ndak leh ngompol. Nah, itu. Rendi anu mandine rutin. Heeh. Obatnya rutin diminum. Ngompol tok ning lho. Ngompol nek mandine lah. Ngompol iki lek pokoke mau tidur harus buang air kecil dulu. Sama ngentul. Iya, lek sapi kan ngompol terus. Lek iso ngompol terus, war-warane sapi wedhus. Pak Parli. Titik wi. Kapan? Oh, demen gak nyamal lagi nyangopo. Kapan? Tembe paling luar plastik wonten, Pak. Seminggu. Plastik paling sepatu. Oh, nggih. Apa? Lainnya apa? Di buatan kertas. Jotos. Ini kok jelasnya di jotos recek. Ya tembe jan niku, nggih, Mbak, niku nggih di kan namung ngoten bae niku. Nyapu, Mbak. Aku mulai turu ngoten lho, Mbak. Lah apa diburu dipentungi ulung niku. Nanya apa? Yogane tenggene mini anu gae. Ngantos kesambet. Aku koyo mati-mati ari masa kok awakmu rene. Dilane piye? Dilane. Yo. Ning masalah titik ngomong iki to kula kok gelem. Ki terus. Ki terus lu timbah ngono ki apa ra dosa rumasane? Lho, mele. Ndak ora ngono kuwi. Aku renem, bapakmu, anu renem, ngono kuwi wong sepuh lek kesambet lek mati piye ngono kuwi. Kulo ngene ngantos ngoten lho. Ndak oleh lho ngono kuwi. Dinten kene mini lho, Dik. Yang mini iki mantru mateng ada apa? Aku piye ra ngono. Nyapa min? Sampeyan nakal. Kae njupuk ngono kuwi. Sing raputan sapa? Gek terus sampean digapakno. Oh, sing ngamuk sampean. Mari ngamuk sampean diajar. Ya bener kuwi. Lah sampean ngamuk diajar bener. Gek tapi sampean ngamuk mbah mau perkara dunia niki dosa. Terus diomongi bolak-balik ndak oleh emosi. Lah sampean pangangune ndak ndang iso tak dolan, ndak iso koyo Marno. Marno kan dijak dolan. Sampean kuwi ora tau dijak dolan perkarane awakmu ki nesuan. Lah sampean isik ngamukan arepe ngejak dolan rawani, masalah Bulin kan ora iso njogo terus. Biasane Marno lek dijak dolan kan ning mobil. Lah lek sampean tak celeni mobil nganu wong proyek aku sing di penjara. Halo. Ndak oleh. Jadi nek sampean pengin melok dolan, pengin dijak yang ngene Bulin kaya Mas Marno, ora oleh nesuan, sitik-sitik ngamuk. Diomongi Marno. Ngompolan ndak oleh. Ya. Ya kula niki ngoten lho. Anu lho wong iki kaya Marno kae, jenenge mari. Kula nggih ngoten wis mek kula Marno kaya awakmu ki delok Marno. Ora banding-banding nih, cuman contohnya. Sakjane Marno mbek sampean kan dhisik sampean sakite. Nggih. Aduh, kajake. Marno pirang dino wis mari. Marno yang rawat Bulin kan agek tas ae. Sampean wis puluhan tahun. Bapak Ibu niki kuwonan pamit yen nggih. Lah kok keseso jenengan? Ben buru. Dadi rapuh niku. Iki cepet. Ben cetek Mas. Ngrapuk pasien. Gedang iki pun ya heten. Pamit to ya. Mboten ya. Ancur nakal jare iki. Lah kene iki wae kirim medal. Nggih, terus mawon. Eh, Mas, niku lho. Yo sewu Ibu nggih. Pun ya, boleh dan teman-teman pulang dulu sampai ndak perlu makan ya sing jamon emang kabeh genut ya oleh sampean marut obatnya habis ndak bawa obat ini dari ibu lah ini di titip Pak Edi nggih nggih heeh di pendet tenggali Pak Edi nggih masalah iki mau ndak obat ya Mbak sing nggih mboten ya iki dene Mas Edi punya nama anu mawon si Bumar rasanipun diparing ning Bumar Bumar tak Septi. Septi berarti titip Septi. Oh Septi. Ibu, okay. Ibunya. Bumar anu teng sekolah. Oh nggih siap sekolah. Oh. Ya, pamit ya. Kok gak lepas nih. Oh, ora. Iya. Kok nggih. Jangan ngompol ya. Ayo kata. Senaka loh ya teman loh.
Mbak Mini pamit ya. Monggo, Bu. Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fight again. Make you feel, make you feel, make you feel love again.